Mbak Birgita Ayu sarjana seni. Calone arep kuliah S2. Asli saka Kediri. Ya. Ning ya merga le mben bengi nyinden, mben bengi dadi penyanyi ngen campur sari. Ha iya. Ning Kediri barang ya hit. Oh, tenan. Angger Mbak Birgita ngangge mic sing tanpa kabel ngono kae, wis mlayu tekan ndi-ndi. Wingi angel digoleki bae ndelik ning pawon. Ha iya. Lah niku kula kebelet pipis, Pak. Lah nggih. Ning bener to, sing profesi menjadi sinden iki sangat menjanjikan untuk kesejahteraan iki bener to? Leres Pak niku, Pak. Nyatane sampean duwe omah dhewe ya to? Ning Solo duwe omah dhewe, tur kuwi ya ora ngrepoti wong tuwa to? Mboten Pak, mandiri Pak. Nggih. Mila kagem warga masyarakat Bakaran kok kagungan putri utawi anak wadon ingkang seneng kalih budaya monggo dipun dukung. Sinden niku mboten kok bab ingkang gampang utawi bab sing asor niku mboten, ning menika bab ingkang luhur merga nguri-uri lan ngurip-urip budaya menjadi pahlawan wanita untuk ekonomi keluarga. Iya. Tur dadi sinden ki cucuk tenan. Oh, sewengi ngene ora kurang kok 1 juta, ping 30 moko ben bengi tanggapan wis 30 juta. Mila ibu-ibu ingkang kagungan anak wadon kok duwe suara apik, mangajari nyinden kemawon. Dadi sinden ki cucuk kurup nduk timbangane drep. Ha iya, iki tenan. Kaya ngono kuwi. Kaya Mbak Birgita wah opor bebek cukup awake dhewek. Ya to, Bir? Nggih, Pak. Nah, ngono tapi sakjane Pak, kula niku nggih pengene nganu Pak, selain jadi sinden niku kula niku pengene nggih pekerjaan yang lain, Pak. Loh, lah nggenmu dadi sinden iki ngopo? Kepepet butuh ngono apa piye Mas? Nggih mboten, maksudnya kan kula niku nggih pengen sukses seperti warga Bakaran Wetan iki lho, Pak. Jadi napa niku nelayan, terus juragan napa niku bandeng ngono niku kula nggih pengen, Pak, pengusaha ngoten niku. Jare ning omahku ya duwe bandeng. Lah makane Pak, kok bandeng to Pak? Lah, tahu Pak. Kowe ya tahu kaya. Tahune dipangan bandeng kaya. Ya pancen patur minangka conto ngono kuwi. Sing jenenge seniman ki kaya kowe iki laris ora selawase to, Bir. Ana wektune esuk bakal disusul karo generasi berikutnya. Padha karo aku ya ngono, bakal ana generasi meneh. Lah kudu bisa nuwun sewu ya kuwi ada sampingan yang untuk kesejahteraan di masa yang akan datang. Kaya Bukesi duwe kos-kosan lho kaya ngono kuwi. Anu Pak, lek jenengan niku lek kira-kira Pak nek wis pensiun dalang niku pengen dados napa? Dukun. Dukun. Iya. Aduh, Mas, kuwi dilenggahi karo mbiyen kuwi sing bimbing aku lho, Mas Miftahul Janah. Riyen saya nyindeni kula lho Pak, malahan. Iya, kuwi Mas Miftahul Irsan kuwi dalang hebat saka ngendi ngene Mas? Bluro ya, Mas? Bluro niku riyen sing bimbing TA kula, Pak. Estu nilainya satu angkatan itu terbaik niku Mas Jolondor. Bareng mulih tenggen Bluro dadi dalang kondang laris biyen ning saiki gamelane wis entek. Buta. Iya. Nggih. Ya, ngaturke panglipur ya, Bir. Nggih, Pak. Ya, iki jeneng kula bawanana dhisik. Nggih, kula nggih ngaturaken wilujeng dalu kagem Mbah Supar nggih to, Pak, sing kang nyuwun jeneng kula. Nggih, Mbah Supar. Mbah Supar ampun kesupen, mengke kula disangoni terasi lho, Mbah. Biasane nganu, Pak, lek kula teng mriki niku sowan teng daleme Mbah Supar. Terus disangoni terasi glundungan gede bunder-bunder kayak Pak. Ya Allah ampuni ra ilang Pak pirang-pirang dino Pak, tenan Pak. Walah. Saking enake Pak. Lah awakmu iki sinden kok golek terasi arep nggih apa? Wong ning omah ora tau masak. Masak ya, Pak. Masak apa? Ya sambel. Indomie, ayo. Ayo banyu, ayo ngono kuwi. Ayo terasi. Ngono kuwi. Ayo Bir, ayo Bir. Bila sing ngirit deh, ayo. Bila sing cendak, ayo. Senengane cendak. Lah wau kan Bukesi sampun dandang gula. Oh, betul, betul. Iya. Kuwi sinden pinter ya ngono kuwi. Ayo, pinter. Ayo. Golek gampang, ayo. Enggak.
Mbak Birgita ki ya suarane alus, apik, cengkoke ya jos, piyayine ya ayu, karo wong lanang ya ora patiya tertarik. Heeh, biyen nganti saiki angger cedhake wong lanang mesti girap-girap. Ha iya, tenan. Ngerti wong lanang ganteng mesti dingkluk. Ngerti wong lanang bagus mesti astagfirullahaladzim. Jaraki karo wong lanang mesti subhanallah. Bareng diambung meneng ae. Ayo sing ngambung ya nabuh bengi iki. Ayo. Lupa. Sing aku, Bu. Kelingan kowe mesti. Ayo. Kelingan nganti padang mau. Ayo ora mulih-mulih. Ayo. Kena pisan. Kena pisan. Yen gampang luwih No no no. Yen angel Sembah nuwun. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng para-para ingkang kepareng lenggah, ibu-ibu sedaya kemawon, lan ugi kula aturaken ingkang kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Nggih, sugeng laras, sugeng mirsani pepanggihan malih kalian kadang-kadang Madangkara. Ya. Yo, Mbak Birgita diaturake. Tambah seger mengko rampung jenang gula kedua dadi ati jaipongke. Oh iya no. Jogete pir ayo. Mangga. Awas. Hey. Oh.
Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto sarjana seni. Wah, komplit tenan. Mula marem banget nduk awake dhewe iso sowan ning desa mligi ning Bakaran Wetan. Merga desa kuwi jantunge negara. Adeke negara lan majune kutha kabeh kuwi cikal bakal ya saka desa. Ngibarate desa kuwi oyot, kutha kuwi pang, dene negara kuwi wite. Masa? Nadyan wite kuwi gedhe, pange kuat, godhonge ngrembuyung, wohe seger, yen oyote ora bakoh, kena banjir lan lesus gampang rubuhe. Paribasane ngono kuwi. Ngono kuwi. Dadi yen pengen mulyake negara kuwi ya kudu diwiwiti saka mulyake wong desa luwih dhisik. Nah, sing jenenge mbangun desa kuwi ora mung tanggung jawabe Bapak Kepala Desa atau Pak Lurah lan perangkate, nanging kabeh wong sak desa kudu tanggung jawab. Nunggal niat, nunggal kiblat, golong geleng gilik rasane kanggo ya kuwi gotong royong ndandani lan uga mbangun karo desane. Mula desa sing apik kuwi mesti nengenake marang musyawarah. Tegese ngregani lan ngajeni usule sapa wae sing hanjok marang kebecikan. Raharjane desa kuwi tukul saka bumi kang dirawat, sejarah sing dijaga, budaya sing direksa, tradisi sing tansah diuri-uri. Ya. Bumi ing desa sing subur kuwi pancen anugrah. Ning yen desa bakal endah lan gawe bungah. Yektine bisa tuwuh yen pejabate kuwi ora serakah lan bisa amanah. Kawulane tansah nengenake guyub rukun sing kabeh mau ambabar marang barokah. Ya. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Wis kaya Bakaran Wetan ngene iki anane mung samad sinamadan, gotong royong, guyub rukun, manunggal tetunggalan kanggo ngreksa lan uga njaga kamulyane wong sak desa. Ya. Yo, aja nganti ninggal katresnane para warga masyarakat ing Bakaran Wetan. Ya, Nduk, Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Nah, iya juga. Men jumeneng cublak-cublak suweng coba kaya apa diaturake. Yuk, tetus. Sampeyan ya asring sowan ana laladan pati ya, Nduk? Nggih mboten asring banget tapi nggih nate. Nate ya. Kula nate lho Pak teng mriki, punan. Ning Bakaran Wetan? Nggih teng mriki panggungnya nggih niki. Alah, layak to layak piye iki kene karo sampeyan le apal. Winong tumut Pak Dalang, tumut. Si Birgita tumut, tumut. Mbak Tutik tumut. Loh, Bakaran Wetan niku nek wayangan pun asring, Pak. Kula niku teng mriki niku pun 3 kali. Iya. Ngumpuli bapak, aku yang lagi pindho iki lho, Nduk. Sampeyan iso ping 3 ae. Kula niku sing pertama nderek Pak Endro, sing kedua nderek Pak Tanto, terus kalih jenengan. Ora tau nderek Mas Miftahul Irsan. Saya nggak pernah diajak sih Pak sama Mas Miftahul Irsan. Lah mula kuwi aja jual mahal ngono. Sing trima anane biaya semene mangkat, insyaallah dadi berkah yen kowe ikhlas. Bekerja kuwi sing jenenge bekerja ki ibadah, rezeki ki jatah. Yen ditampa kanthi ikhlas insyaallah membawa berkah ngono. Oh gitu ya Pak. Tapi kan Mas Miftahul Irsan nggak pernah ngajak aku. Gitu loh Pak.
Jane mbiyane pengen ngejak. Iya. Ning takon karo aku, minong pripun, Pak? Wah, aja kowe, aja winong, liyane wae. Lah pripun? Mbak Bir kita aja ngono. Lah sinten, Pak? Ngejak Mbak Tutik wae. Lah niku. Ben ada warna-warna baru ngono tegese ora ngono. Mungkin Mas Miftahul Irsan ini agak trauma kali Pak sama aku. Lah kenapa? Soalnya dulu pernah ngajakin aku dolan tapi aku nggak mau. Bener lek kowe ra gelem, bener. Mergo arep dilebokne ning lembah hitam kowe. Izin. Ayo. Kuwi jenenge keakrabane seniman seniwati ya ngono kuwi, Iya, Nduk. Mas, bercanda. Aja sok berpikir sing negatif ngono. Sok-sok ngene dijak diskusi untuk kemajuan seni tradisi ke depan ini seperti apa, ngono lho. Bener. Ya nduk ki lho sing tresnani sampean akeh ki lho ana ngersake ninggal katresnan nadyan sampean angger ning panggung nembange iki gandenge iki katresnane warga masyarakat penggemar karo sampean ya pinangkanono. Nggih. Bawa napa mboten, Pak? Bawa dikumpliti. Ya ya nggih. Asmara ndono meneh. Ning beda cengkok beda laras. Saya Jaranan dangdut kreasi Matur nuwun. Monggo diaturaken sepisan dangdut kedua jaranke. Ayo Winong Nawangsi saka Tulungagung. Monggo Cok, dados. Yo. Hei. Ayo no. Jangan kayu. Pengono panggunge sayu kok kaya apa?
Ayo. Winong awake yo. Tepuk tangan untuk Winong Nawangsih. Wah, adus keringet tenan iki. Ha iya. Nyambut gawe tenan. Buat-buat arep ngopeni anake maratuwa. Ha iya. Sing endi? Sing ndi-endi? Ha iya. Siapa sih, Pak? Lho bakal lak yo urip karo anake maratuwa to. Iya, tapi masa aku yang ngopenin? Ya. Gak mau ah. Ya saling mengopeni.